warahmatullahi wabarakatuh. Sepi teman agak uang dah. Oke. Akan sandiwara. Ung panjangan mawon sore-sore waya maghrib goreng aku panjang. Cocok je panjang dipangan los beli los. Kita mau jauh buru-buru nonton sandiwara lah. Alhamdulillah wa syukurillah wa mawala la haula wa la quwata illa billah la ilaha illa anta subhanaka ini kuntu minal zalimin amma ba'd. Pertami ugi kalian ingkang paling utami kula panjatakan puji kalian syukur kadirat dat ilahi robbi ingkang gadai sifat azza wa jalla. Mugi selamat kalian salam mugi diaturakan datang junjungan Nabi Agung Kula Sedanten Gusti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kangge dalu puniki kula kalian panjenengan sami saged kepanggih malih datang selebete acara munjungan tasyakur adat desa Mbah Buyut Panggang Sari. Mbah Buyut Kuwu Bapak Panitia acara tasyakur munjungan Mbah Buyut Panggang Sari Mbah Buyut Kuwu Bapak Pemerintahan Desa Bapak Muspika Budpar Kecamatan Jantigi tokoh masyarakat tokoh ulama, tokoh pemuda, tokoh sesepuh, pengunjung, ingkang gula mulyakaken. Acara sambutan sambun dilaksanakaken. Mboten kathah rundang-runding raten waktos wis kari sending. Kepanggih malih kalian kula serombongan seni sanggar wayang kulit gelar Suara Putra ingkang domisili saking Desa Kedung Selaur Kecamatan Loh Bener Jeleng Kabupaten Indramayu. Dalu niki kula serombongan dimeriahkan datang warangana termasuk pesinden sang prima dona panggung boten asing malih Nyi Romi Sucita. Nyi Romi Sucita, Nyi Romi anaknya dalang cip. Bila datang pentas kula wonten sepatah kata ingkang janggal sindir ingkang terukir ingkang kula sengaja utawi mboten kula sengaja kula nyuwun agung-agung yang bangapunten. Lan ugi kula titipaken mugi tontonan saged didadosaken tuntunan. Sampun tuntunan malah dados tontonan. Sing becik dipetik, sing ala ditunda. Saking bendas kula ngucapaken wilujeng nyaksini. Usikum wa nafsi bi taqwallah. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Mangga Mas Nayagane mulai. Nayagane sing rame, sing solot, dalange sing serak suarane. Selalu ala Nabi Muhammad.
giring angin yo mas, sing pegunungan yo mas, kang nembus ning wayah bengi yo mas, ingat tak kena ati kang lagi sepi. Salon burung kakun luan alon yo mas yurep ningat dine wangan Thank you.
Pak. Sebab jare bapak ulama, jare wong alim, yen menusa masih parek karo sebutan nyandrakaken menusa masih sadar. Mulane aja lali yuk nyebut asmaning pangeran, terutama Asmaul Husna kang jumlahe diranjo 20. Kelawan ngucap istighfar, istighfar nyegah perbuatan munkar. Yuk bareng-bareng istighfar. Aja maning panjak wayang, aja maning sinden, aja maning wong nonton, kabeh kudu maca istighfar. Yen bling ngomong istighfar, tak supatane mudun bokonge. Sing ragem, sing kompak. Yo, astagfirullah. Allah dillaha ilahu wal hayyul hayyum wala na'budu illa. Ninggal panggonan. Sapa sih, Wak? Lagi ngolati anak. Sapa ikanake? Barang anu bocah loro. Sapa-sapa kudu, Wak? Sapa-sapa. Sing diolati? Ya. Seri. Pendekar. Pendekar. Nupang bagerna. Si cingkrung cungkri karo ponakane garong gareng lawas aja goreng cungkri karo gareng lawas jamane mangkat ninggal panggonan beli permis. La ilaha illallah. Nyebut bae kae Pak Ustaz. Jare bapak duwe tujuan apa? Ya sing penting meterang karo wong tua nan. Tujuan apa sing penting bae terang-terangan. Aja sampe bapak kelangan. Aja sampe. Jangan primen-primen anak paribasane sempalane awak. Anak hakikate titik paning pangeran. Mendi lelakune ira cangkring. Cangkring. Cungkring. Iya, kalesan baca dua ya, Pak. Salam. Bapak ngolati cangkrung. Salam. Cungkring. Iya, no mararan ku mirip-mirip. Ya iyalah. Apa soal aja padarane wes sanduk boleh. Ha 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 ha
abang terawangan yo manas bunuh biar aja yang murba wisesa kado sasang jalan hidup kado sasang jalan hidup kataraknya pang manas kagiri-giri murut mancur murut mancur sayang ipungun angsal
rahayu saking pulang separa panjang nyuwun restu Kalijaga. Kang mimiti beber layar pekeliran simbingan kanan simbingan kiri kaanggit dening kinata prawek ngendikan kakak adi dasa purwe kamarang sabiji adikan linwi dasa sepuluh purwe kawitan
ingkang dados kawitan ten sanes kawontenan dhateng negara Amartapura yaning kraton Indraprahasta. Kasebat panjangipun jung pasir wukir lah jinawi panjang dawa cature punjung dhuwur kratone pasir samudra wukir gunung lah jinawi kasebat negara kang boten kirang sandang pangan. Jangan iti samia sepi kegodongan samia lumaking kaya jagat melu bela priatin bela sungkawa sedaya sami nyakseni sedaya sami mirangaken pun runtut barangan emane meduluran ora bakal tega das lawas panutan sinten ingkang linggi dateng kursi gading gilang kencana linggi raja Amarta raja adil raja bijaksana prabu Puntadewa prabu Yudhistira Prabu Samiyaji Prabu Darmakusuma sejajar kalian Yudhipati Amarta Raja Mendalagiri Bima Jayasena Bratasena Yaryarya Gending Pitu Rupatala Gagaksara wonten dateng Palangka raja saking sawet jajar Pandhawa kembar Nakula Sadewa Raden Pinten Tansun Malasin teningkang sowan Malas rawuhe raja Dwaraka Minulya Sri Malendra Kresna Dwi Panayarana Prabu Wisnu Murti Prabu Mentajiwa Raden Nayarana Basu Dewa Putra Dewa Kamanusan sejajar kalian Pepatih Raden Setiaki Padmanegara Patih Lesanpura sedherenge kawedhar kula sambung kalian sigra mangsa sigra glis mangsa maju warna-warni pun para embang para cetik sedaya samya kumpul sedaya sedaya samya dirukun runtut
eman. Yemane wong meduluran ora bakal tega bae. Ora bakal tega. Das lawase. Lala. Lala. Sami nyaksian ini sedaya sami mirangaken. Lamat-lamat ni abang-abang paras kesedaya. Bapak panitia sedaya emalan saya. Senimalan seniwati manunggali. Manunggali budaya seni ingkang wajib diati-ati kang wajib dipusti-pusti. Bapak panitia, ibu panitia sedaya, warisan si nenek. Bapak Kasintong minangkan panitia pasarian duit panggang sehari sampun lagi. Nyemane-mane-mane wong meduluran. Bapak Kasintong minangkan panitia dewe. Terus panitia terus. Mama Dula, Mama Janodin kang mirengaken. Langsung panitia pasar yang panggang sari. Sarang bapak kunci cas mana? Aja lok bian sedaya sami nyarap sengi sedaya si sami ngormati. Bapak kunci cas mana saking blok pasar yang panggang sari jangan kamu pakai semudin godin kangkir maka emane wong dulu orang. Batur pada ngiringin yung. Iya bener. Ing wening pandang sa pandawa bala. Thank you.
ning tandang sang Pandhawa balai. Sang Pandu putra Sang Pandu putra mojaken marang Surya. Kula wong dadi raja rumangsa ora kuat dipikul dhewek. Atasan butuh bawahan. Sebalike bawahan kudu ngerti ning hak karo kewajiban. Aja ngerti ning hake bae awak. Katuran neraka Betara. Kula nyadongaken asta ingkang kekalih. Dili kula ketimbalan wonten kaprayoga ingkang banget wenter. Nyuwun kajelasaken rayi amarta. Kula nimbali kang dados rembugan tansanes. Pajak sodok mau beli meluan, pajak sodok mah. Melu. Lami waktos sampun dados geger ning kraton Namarta. Sedherek kula. Rayi Arjuna lananging jagat
jaman kalih sasi ninggal panggonan mboten permisi. Oh iya, pira kali sasi Arjuna ical sepenjagongan kulang nganti kailangan. Panjenengan tiang waspada ing paningal, kawilang waskita ing panggraita, amarga kula timbali kula pengen tanglet ning pundi wontene rayi Arjuna. Pangapunten Slaksa deduka sewu bebendu asrah pati kula nuwun gesang. Arjuna langka masih kelangan. Dengar ditawa. Napa dereng jelas? Lanangan jagat Arjuna ilang ninggal panggonan tamtu pilihane mung kali moro apa je siji apa siji mungkin Arjuna wong dadi kesatria lagi papa brata luruh ilmu kang durung ketemu luruh janti kang masih teliti-liti katinggale nomor loro yen Arjuna mangkat ninggal panggonan tamtu ya kawin maning niku jam dikawin wis abate sehingga wit pengen jenet Arjuna kesatria pikirane wadon bae wadon bae ana bandane kang wadon bae satria ning arep ya kang arep agung baru dene kaya arep pengen ya niku sih syukur yen sampean sedulure sampun maklum ya wis ngerti kita wis seru mal dadi boro maning wong dadi kesatria mikiraken hamba rakyat. Ya, konon ya, Pak. Delengen waktu kin rakyat guyub, ragem, pada urunan. Ya, iya. Nyelenggarakaken acara adat. Adat. Munjunga. Singaran munjung. Niku dudu gaweane wong jaman kin. Gaweane wong jaman bengen. Tinggalane Gusti para wali acara munjungan itu sing wiwit bengen wali mimiti acara munjung tontonane niki nganggo tontonan wayang wacucal wacucal pastine niku bukan ana sing protes kongkon ngadep karo kula sapa sing protes jong sapa sing weruh ning sejarah munjung waktu walu gawe sejarah munjung. Jang sapa yo? Isu mamro. Sampeyan weruh Kang. Sampeyan nuning weruh. Cak jelasaken. Yen nuning jelasaken nanggap maning. Oh, kaya honor pas komersil lah kaya jan. Ayo Pak, nanggap maning taun maning ya Pak. Wayang wayang wayang. Kotak cerita kena ceritane asal usul munjung. Oh iya. Wayang kien mboten mboten goyo memang lakone niki wonten pada baik wayangin mah anak makmure to wali ninggali lelakon kanggo anak putu wonten inti sarine ana maknae mulane jaman bengen istilah munjung serana sajen ki kumplit wonten godhong gedang saba wonten pari gantungan ning sebelah kanan sebelah kene gotongan wayang niku wonten parine niku iya lah kagedengan yang pari gedengan godhong tebu godhong asem godhong pringampel kuning godhong andong godhong salam godhong wringin
godong kluwi, godong walu. Ya apal nyongan ana tulisan. Ae, paingane deluk bae. Ya mboten, ana sing gawe katen. Ana. Anu kaya pada lawan walu kaya maya. Diwarai ning wakecos. Kunci buyut panggang sari. Ana dalam kardani. Sewun, Pak. Ya mulane kula titip mawon. Sing jelas kula mboten bahas dawa, tapi kula titipane siji. Istilah wong jaman kuna. Baka kula bebaritan kumpul acara adat kangge munjungan iki menusa pada kumpul tumpeng. Ngertos mboten artine tumpeng? Apa tumpeng, Kang? Tumpeng artine yen niat metu niate kudu lempeng. Oh, artine tumpeng niku. Bakal sebentuk gua aja kena plengkok-plengkok di kacang. Pemandangan tengok. Artinya yang gula sambung urip rumah tangga antara wong lanang karo wong wadon, ya tulung aja saling selimpet-selimpetan. Oh, kena. Kudu saling terbuka ya, Kang. Wong lanange bakal permisi ning garwa yen arep usaha metu sing omah. Ya tulung sing lurus usaha, lurus. Sing lempeng usaha. Oke, kaya kula ki lempeng. Wong wadone, yen oleh duit sing lakine, ya tulung bokat dibelanjakaken ya dalane sing lempeng. Ya mungkin lah gambil dibahas malih. Kok dibahas ke esuk kok? Kebur esuk manten mengko. Dan terus keputusan jenengan pripun? Keputusan gula. Kapan wanci kalian waktu saya pasti Raya Arjuna bakal wonten kabare. Rabawa, Rabawa Prabu. Palabarta pangapunten kula rawuh we. Sana pucuk dan terang akan banget gawe kaget ning manaipun. Wong nyalatan parupa tata titik tindakane sopan santun ucap
rupane bawa bojone lan mawa jaya siriwang cibaja diri ketulis kawan janji yong sasi sengenge kembali malintang alik kumlareng siti tuh ii sadunya tanah uri benjang pelayan sampun akhirnya jamangan yang masih tapak bayangan Bapak Kasminto, Bapak Dulang, Bapak Janodine Keding, minangkane panitia dewek, sing dijaluk sampun lali salawase, yemane wong dulure. Dula Bapak Janodin Minangkai panitia pasarian panggang sari Sarang Bapak kunci casmana gading Bapak kunci casmana Minangkai simblok pasarian panggang sari Bapak kunci casmana Sarang wakes mod kang mirengapun minangkan ini sesepuh sentik dewek wakes mod nyemane-mane-mane wong medura sing dijaluk sampun tegas salawase bapak kes mod sesepuh Dugineng semeh sinten kang dados temu ponggawa gagah busanane ketinggal ngangge busana kerajaan nenging mertamu mboten ngangge kaken titik rame durung dikongkon ndodok wis ndodok sewise ndodok sikile diplangring Ha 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 ha!
Terpaku suwe. Bener jare wong ngomong. Raja Amarta. Wong lanang kaya wong wadon. Wong lanang-lanang nganggo gelung kaya sinden. Maaf, maaf. Mboten napa-napa. Ning lahir najan mung kiri. Nanging batin selawas yang gerak.